pun copot nyalilakanon masnyong apot hangsun rasa asik. Kok yang mana bro? Hansun karepno bisa hambiriko selawase ya mau ngambiriko tapi kelani maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digandel wong liya. Kancangnya ya enggak lorati. Neman-neman loro rasane hatimu loro ketangan digondol wong liya lilo sun coba ngalila kena masih yo abot hansun rosok.